Ya, ini dia raja dan ratu kita di siang hari ini sedang menuju ke tempat singgasananya. Kami mohon kameramen agar mengabadikan perjalanan raja dan ratu kita yang berbahagia di siang hari ini. Ini dia raja dan ratu kita di siang hari ini. Kami mohon kepada para tamu undangan untuk berdiri sejenak, karena raja dan ratu kita di siang hari ini akan menduduki singgasananya. Sekali lagi kami mohon kepada untuk kameramen agar supaya mengabadikan raja dan ratu kita yang sebentar lagi akan menduduki singgasananya. Kepada bapak ibu para tamu undangan kami persilahkan duduk kembali. Dumateng para bapak-bapak soho untuk organ kami harap break sebentar. Dumateng para sederek sedaya ingkang kula hormati, saderengipun kula matur langkung rumiyin kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak saha para ibu-ibu lan sedherek sedaya, ing mriki kula nampi atur panuwunipun Bapak Mesran sekeluarga nggih menika dipun nglalani putra pengantin sekalian. Pramila para bapak saha para ibu kula suwun barokah saha pandonga sepados putra pengantin sekalian kaparingana wilujeng saklami-lamipun boten wonten halangan tunggal menapa. Amin. Dek kowe bakal napa guna kaya saka Mas Manten Kakung. Wektu iki kowe arep tak temokake bisa nganti dadi tekan kaken-kaken lan inen-inen kaya dene Nini lan Mintuna. Mereka acara temanten. Niki adat naluri ingkang boten saged dipun tilaraken. Tampanana ya nduk. Tampanana iki kayaku sing gemi. Tengah Dek. Nangke Mas, sampun kelas 10 sanjang Sobogo ngoten langsung tak nggih. Ngati-hati sing gemi sor. Ngati-hati. Kujar-kujar teman-teman sekalian, Dok. Kowe bakal napa guna kaya ya, Nduk ya. Ya kowe sing gemi, sing hati-hati bisa sugih beras, sugih pari, sugih kebo, sugih sapi, sugih mentok, sugih meri, sugih sedulur, sugih rezeki, beras sing kawak, lumbunge sing kebak. Monggo Mas, tak Mas, alon-alon Mas. Sok blogor. Sor. Mas, ampun. Wes. Ditali, Dek. Kenceng nih, Kak, Dek. Aja nganti mawut. Dek. Sing ageng nika Mas, kajenge mangke gadah putra, kajenge gagah kados bapake. Sing ageng Mas. Ya, rada gedhe le mamndung. Wepel ngoten Mas, sing wadet wepel. Ya, ngoten. Nah. Wepel ngoten, Dek. Nah. Wadet iki, Pak, Dek. Ya, ditampi, Mbak. Wes didulang. Tampi mriki, sukaken mriki Mas. Ping setunggal melih Mas. Eling-eling nggih, ping setunggal melih. Nggih. Mengikuti program kabeh nggih, ampun kata-kata cukup 2 saja Mas nggih. Nggih, mangke nek anake do rukun. Penuhune Mas nggih. Nggih. Ping setunggal melih Mas. Nggih. 5 nggih oleh 6. Eling-eling Mas nggih, mengikuti program KB ampun kathah-kathah nggih. Nggih, loro mawon nggih, Bu. Dukune iki anake 4 malah ngongkon loro. Pun sampun Mang Wijik. Ayo.
menika kula suwun bantuanipun amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidal awwalina wal akhirina wa sallim barakallahu kanun bisabatina rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'ahini amahu wa yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wa ngantini sultanik. Rafir fili wali walidayya warkahuma kama rabbayani syahiran. Allahumma inna nas'aluka selamatan widini waliyatan bisajati wa yadatan ilmi barakatan rezeki wa batan qoblal maut barahmatan idal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma hafi alaina wa syakaratil maut manajatan minan nari wal afwa sidal insab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayo. Do rebutan kono. Sepindah malih. Monggo sedaya caos berkah kalian kekalih penganten. Mugi-mugi penganten pikantuka arahayu wilujeng, pikantuka rahmat berkah saking Kang Kuwaos panjang.